Imo sing masak Mbak Reni kabeh. Semua masak. Rame-rame masake Mbak. Guys. Dicopret. Eh baksone biasane Bandung ki bakso paling mam bijine wis. Iki enak. Enggak nemen rasa sapine, enggak amis, enggak arus. Kok enak banget. Bandung padahal enggak paling seneng bakso ya. Apa ya? Mantep guys, sumpah. Jalan kan jalan ya. Kesa sini dok, dok sini kan bodek ini. Sendiri sampai pi apa kiu bikin 3 kilo teman-teman. Sendiri sampai gini. Saya tuh manggang tuh sampai jam 8 malam. Nastar ukuran Jumbo Pak Pia asli sen sahabat Pia iki. Bendang rampung lho Mbak Karpe. Piye iki tak mangan iki sen enak. Enggak penasaran. Iki aku naan apa ki jenenge? Dia kuambil. Mangga. Oh, mangga. Iya, mangga manggare dhewe. Tanpa gula. Jadi selainya tuh mangga. Very very good. Terlalu banyak sugar. Aduh. Oke, tak mam sih. Enggak pakai gula waktu bikin. Berarti asli manis dari buah. Asli kan mangga mandu kan manis toh. Tuh ambil tuh ninggalkan ge. Aduh. Rasanya mangga. Oh rasanya mangga. Iya mangga. Enak. Enteng mangga. Lah, ya apa sih? Rani wong desa kok. Ngono kuwi lho, guys. Rani wong desa cuma namanya, guys. Gedindase ta. Jan. Ana apa semute? Ini berani. Konan bare ta. Turun. Kira-kira aku. Kata ana semut ya. Rani ya. Aku saya dah. Ayo. Cepetan turun. Aku mau berenang. Berenang. Iya nanti. Karo Om Riza. Mbak wis ta. Heeh. Video Mbak nung ben kene. Ben mlebu channel sampean. Iya lho. Iya. Gorene-gorene kuwi gorene kok. Bingung. Arep mlebu vlog e Mbak nung. Heeh. Iya. Kata-katane Mbak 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 Maksun ya. Jenenge sapa Maksun ya? Sapa Maksun. Kata-kata hari ini apa Maksun? Sing penting mangan. Pokoke nek apa meneh nek keluargane nganu, keluarga Salembrot besar, beyuh jarine gur mangan, enek sing nganu ngomong pokoke nek tim iki ki gur mangan wae. Gur mikiri brodot. Lah kita kerja lho teman-teman, kerja matek-matekan siang malam lho. Ki delele sing di vlog pas mesti pas mangan-mangan ya paling oke ya. Sesuk pas macul Mbak Nung. Sesuk pas mau macul lho di vlog Mbak Nung. Mbak Nung selamat datang di rumah Reni Wong Deso. Terima kasih rawe. Sama-sama iki wis matur suwun disambut dengan seperti ini masa Allah tenan. Sambutane luar biasa. Kok Mbak Sus lagi digoleki lho. Lah iya Mbak Sus. Iya mari ngono mbok nek ndi. Ini tim medil buat teman-teman ya followernya Mbak Nung yang belum kenal ini tim medilwe. Mbak Sus, Mbak Sun. Ya ya terima kasih. Mbak Sus, Bu Aisyah, Mbak Sun. Mbak Sun. Kalau saya enggak bisa berkata-kata. Pokoknya sampai nek nang Lampung insya Allah ya dibeleni pitik nang omah ya nduwe pitik. Yes, jeruk, jeruk. Aja jeruk nganu kalau renang. Pitik. Aja ning kene. Rene sapi. Sapi ini ya enak tapi nek dibeleh kakean. Iya iki lho pemandangane jan. Seger banget ini Mbak Reni. Ini yang kedua kalinya Mbak Nung di sini, teman-teman. Mbak Nung main ke sini. Thank you.
I'm smelling, no kiss. Okay. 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 Bon appétit. Selamat makan. After. Oh, hello George. Kan jump out. After. Oh, okay. Now just here. Ayo. Sayang. Kan lihat papa. Tarin. Sayang. Nonton cari. Cari ke sini. Gak boleh pipis lo ya. Hah. Kamu enggak omah ya kalau ini. Tanggal. Rasa nggih sepatu. Iki gudange. Oke. Nek rak bali iki. Kene lho. Mburi. Sumpen ngedondongmu ini lho. Iya lah, sudah di rembuyuk ngono kuwi. Kecil tadi gondongi ya? Eh? Gondongi kecil tadi. Tak iya. Lupa ini eh? Apa? Ya apa-apa. Tak mbak ini. Ya. Tanpa dicuci. Oke. Okay. Gondong yang ini ki. Iya lah, mateng ya lagi. Sing tua iki. Dua. Tempatnya ini ibaratnya sebelah ini persawahan ini lah ya. Oh, ini isi tempatnya dia ya. Sini ini lah. Bukan tetangganya lho kan lho Rono. Oh iya. Ini cil malu ini lah gue. Ini sini bukit nih lho paling gitu. Gunung. Kawah.
Lah sing ngger manen-manen nang ndek ning ndi ta iki? Ndi? Ndi? Buri ana. Nek gedang maksudnya anu ngono kan. Buri. Nek gedang iki lho sok pinggir punya kene biasanya. Mentega sing kita ambil. Kan tuh ngono. Kan durune sore jane. Mbok ngapa? Mbok kesirep ono. Ya, nang kereta bola. Oke. Aku lanjut nah teman-teman. Oke. Guys, Mbak Reni cowan. Ayo mentem Mbak Nong, botomu. Bolos mosok. Kamera ta iki? Iya, kamera. Ayo ngori-ngori lho sampai raketa. Raketa. Ya, dasarane lan ayune, guys. Apa iya ta? Loan. Kur kita nganu titik ngono. Mbak Reni dasarnya ya uwayu to. Jan aku koyo 25 tahun iki. Mbak Reni iki masyaallah pokoke matur suwun banget iki dijamu yang luar biasa. Matur nuwun rawuhe nggih, matur nuwun. Sami-sami. Aja kapok Mbak Nung. Enggak Mbak, matur suwun. Aja kapok lho, maso nggo langit. Kang Rojak. Nggih, Mbak. Kapok. Bapak arep nyetir mobil dhewe, Cek.